Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaulillalamul Fatihah. Wa akhirin anbiya wal mursalin wa kalal muqarrabin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dugi halaman 75. Sunanur ruju'i minas safar. Sunanur ruju'i utawi bab nerangaken pira-pira sunai bali minas safari saking lunga. Yukabiru maca takbir sapa wong ala kulli syarafin ing atase saben-saben panggonan dhuwur minal ardi saking bumi salasa takbiratin kelawan telu pira-pira takbir. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong ngucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ayibunata. La ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu kejaba Allah. Wahdahu ali suwijine Allah la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu maring Allah. Lahu iku tetep kadhe Allah al mulku ta'i kraton. Walahu lan iku kadhe Allah alhamdu tawi pujian. Wa wa tawi Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji ku qadirun dat kang kuwasa. Ayibuna nahnu ayibun mubtadae dipun buak asine nahnu ayibuna utawi kita iku ayibuna wong kang bali kabeh taibuna tur wong kang tobat kabeh abiduna tur wong kang njungkung ibadah kabeh sajiduna tur wong kang sujud kabeh li Rabbina maring pangeran kita hamiduna tur kang muji kabeh. Dados niki bab nerangaken kesunahan ketika kita pulang dari bepergian. Baik bepergian ketika mantun haji utawi mantun umroh atau bepergian yang lainnya. Ketika kita sudah sampai ke tempat kita semula berarti pun sampun dugi dalem dugi cedheke omah punika kula panjenengan dipun sunaken maos takbir ping 3. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Terus ditambahi maos la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ayibuna taibuna abiduna sajiduna li rabbina hamidun. Niku napa kesunahane. Terus maos takbir ping 3 kemudian membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah tidak ada Tuhan melainkan Allah yang Maha Esa dan tidak ada sekutu baginya. Allah yang memiliki kerajaan ini pujian hanya milik Allah wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus itu bentuk pujian kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus doa yang paling baik adalah doa punika ingkang kathah mujine dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Doa yang banyak kita mengakui kemahabesaran Allah. Atus takbir itu kan simbol daripada kita pengakuan kita akan maha besarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Di dalam hati kita punika ada semacam pengakuan bahwa tidak ada yang lebih besar dibandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kekuatan apapun, kekuatan diri kita, kekuatan orang-orang yang ada di sekitar kita, nggih, umpamane kula panjenengan duwe dulur sing jabatane nang kono nang kepolisian, jabatane dhuwur, nggih. Duwe dulur TNI nang jabatane nang kono dhuwur, duwe dulur pejabat jabatane dhuwur. Itu semua akan hilang ketika kita sudah mengucapkan Allahu Akbar. Semuanya itu tidak ada apa-apanya dengan kemahabesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ketika kula panjenengan salat nggih punika diawali kalian takbiratul ihram. Dan itu harus telinga kita harus mendengar. Kalau takbiratul ihram itu hanya di batin, telinga kita nggak mendengar, maka sholat kita tidak sah. Karena takbiratul ihram termasuk salah satu min arkanis sholat. Terus jenengan komek, maka sholatnya tidak sah. Maka telinga kita harus mendengar, kecuali kalau di situ ada faktor eksternal, wonten salon sing banter atau ada suara mobil, suara motor atau suara anak kecil sing rame, akhirnya swanten jenengan boten mireng ten telinga, itu nggak masalah. Tapi kita harus mendengar. Supados nopo antara lesan, hati, pikiran sama telinga itu semua menjadi saksi atas maha besarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dados salat niku diawali takbir niku minangka bahwa kita niku cuwilik poloran enek daya napa-napa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artosipun ketika kita salat punika bener-bener kula panjenengan pun boten ngendelaken napa-napa niku. Sing dindelaken namung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak mengandalkan harta kita, amal kita, ilmu kita. Itu semuanya pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya Allah lah yang maha besar. Terus ketika kula panjenengan pun saged ketika mulai salat pun Allahu Akbar, utawi temriki mantun lunga nggih, jenengan ngucap Allah Akbar. Jadi mari lunga sunahe maca takbir ping 3. Niku ndodone supaya awake mari lunga niku mboten sombong. Lek mari lunga cedhek-cedhekan kula mantun dugi pathuk mulih ngoten niku insyaallah akeh-akeh lali. Kon maca iki lali. Nggih, karena mikire ala mandak lunga cedhek. Padahal kan nggih ndok bedane, mate ndok bedane ngeten. Ketika kita bepergian ke Panjen, area-area dekat mriki wangsul rata-rata kita lupa. Tapi ketika habis bepergian wamane luar kota, beberapa hari, beberapa minggu, bahkan luar negeri, haji atau umroh atau apapun, niku kaya-kaya napa jenenge awake eling, napa ten bacaan niki. Padahal nggih kita lunga ado lunga cedhek nggih niku sing nyelametaken kula panjenengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan potensinya sama, kita bepergian dekat jauh, potensi kita celaka itu masih tetap ada. Mboten wonten bedane. Kadang kula panjenengan tapi itu nggih masih dimaklumi lah karena kita taraf ketauhidan kita itu tarape nggih sik napa awam ngoten. Artinya ketika kita bepergian jauh naik pesawat kaya-kaya mati niku wis cedhek. Karena numpak pesawat. Ketika kita bepergian naik kapal laut seakan-akan itu kematian dekat karena apa? Kita naik kapal laut. Tapi pas metu nggih jenengan ten Goban ten Tumarejo kaya-kaya mati sik adoh karena napa? Sepedaan cedhek lah. Berarti kita masih terjebak oleh makhluk. Kula panjenengan masih terjebak oleh makhluk. Tapi lek tiyang pun napa jenenge tauhide niku bener-bener pun mancep nggih. Pun tawakal tu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah, maka dhek niku mbuh lunga ado mbuh lunga cedhek nggih tetep ndonga. Karena potensi dia tidak selamat itu sami mawon.
liwat udara niku sing napa nggarai kula panjenengan wamane pesawat jeblok niku nggih Allah Subhanahu wa taala nggih. Yang mentakdirkan ten kapal laut niku sing duwe laut nggih Allah, ten darat sing duwe daratan niku nggih Allah Subhanahu wa taala. Sak kersane Allah nggih. Sak kersane Allah. Padahal kalau kita survei kecelakaan terbanyak itu di darat. Bukan di laut, bukan di udara. Tapi kenapa ketika kita naik pesawat atau kita naik laut kok kayak mati kurang sakilan? Karena mati kurang sakilan akhirnya ndonga sembarang diwaca. Ayat kursi diwaca, Yasin diwaca, tabarok salat mulai munjiat, nariyah, sembuwarang tibil kulub bareng nggih selawat Fatih amalan teko gurune eling kabeh nggih. Tapi ketika kita pergi nggih dekat toko sebelah golek brambang golek lombok lali ndonga padahal potensi kematian itu pancet nggih. Mamane takdire temriku mati pas golek napa jenenge brambang nang toko sebelah padahal mek gang rong omah nggih. Dilala pas nyabrang lali enggak tolah-toleh nggih. Moro disambar truk nggih mboten semerap nggih. Nah, artosipun kita itu masih terliputi masih terjebak oleh faktor-faktor eksternal, faktor makhluk nggih. Makanya kita ketika genting, ketika pas rodok nemen akhirnya eling. Pas nyantai-nyantai mboten eling. Karena itu nggih pola pikir kita masih seperti itu. Nggih supados kula panjenengan tetap eling keadaan abot, enteng, susah, penak. Nggih niku pola pikir kita harus kita rubah. Nggih. Terus kita harus eling wa ala kulli syai'in qadir. Ayibuna nggih. Taibuna abiduna sajiduna li rabbina hamidun nggih. Itu juga kita mengikrarkan bahwa kita punika kembali tobat nggih ibadah sujud nggih muji dumateng Allah Subhanahu wa taala kranten Allah sampun nyelametaken perjalanan kula panjenengan sedaya. Faida asrofa mongko ing dalem marikalane parek sapa wong ala madinatihi ing ngatasé kuthane wong yuharriku mongko ngobah-ngobahne sapa wong adabata ing dabah ing tunggangan ing kendaraan. Wa yursilu lan utusan sapa wong ila ahli maring keluargane wong man ing wong yuhbirum kang aweh khobar sapa man ing ahlun bikudumihi kelawan tekone wong kailayak dima supaya ora teka sapa wong alaihim niku la alas shawab alaihim nggih alaihim ing atase ahlun karena ahlun niku isim jamak nggih. Terus insyaallah la alas shawab alaihim ten jenenge alaiha nggih. Oh alaihim punan nggih. Berarti ten kula sing kliru. Baktatan hale ngaget. Nah, ketika kita sudah hampir dekat karena zaman dulu itu rata-rata kendaraan ini ku tasik dabah nggih. Unta, jaran nggih, khimar sak piturute. Maka ketika kita hampir masuk ke wilayah kita, mantun dugi lunga punika kendaraane tunggangane di obah-obani nggih. Jadi sik tambah semangat karena wis cedhek tanah kelairane nggih. Berarti sakniki sepedaan nggih numpak motor nggih mboten usah terus nyan breng-breng ngoten mboten usah. Engko mari di breng-breng nggih mboten nggih berarti wis digas mawon. Wis biasa mawon niku sanes dabah nggih sanes kewan nggih. Tunggangan besi nggih. Jadi ora usah dibreng-breng nggih. Berarti yang penting napa? Ketika konteksnya ini adalah bepergian jauh memang. Nah, sunai ketika kita habis dari bepergian nggih punika lek saged ngabari keluarga yang ada di rumah. Niku termasuk minangka kesunahan. Jadi mboten moro-moro tekone napa ngaget.
nggih ujug-ujug teko orang kei kabar nggih umpamane kula panjenengan mantun lunga haji utawa umroh lah niku sing omah dikabari insyaallah aku tekone mben dina Kemis jam sekian itu minangka nggih termasuk sunai kita pulang dari bepergian ngabari wong sing nang omah jadi pun kulino gawe napa kejutan nggih. Surprise. Gawe kejutan itu hanya napa menakne awake dhewe. Artosipun napa kula panjenengan akhire sik kaget sik seneng lah ngoten. Tapi akhire sing nang omah ngeten niki tambah jenengan hakikate niku ngruweti nggih gopo pun sakniki contoh mawon tapi lek lunga-lunga cedhek mboten napa nggih kan manut-manut jenengan napa duwe pathuk terus apa teko mriki mulih ngabari sinamon aku mari aku teko tapi nggih mboten napa-napa sae niku nggih tapi lek sedina metune ping 10 sesuk bojone wis karep-karepmu teko jambe sanu. Tapi kecuali pas penting nggih dalu ngoten nggih tetep sing sae ngabari nggih Dik engko aku iki rada telat sik rapat ta napa tekoku jam 11 bengi karena wis ngabari enek wong dodok-dodok nggih bojone mboten kaget bojoku ngoten tapi nek gak ngabari nggih pas rapat mulai bengi nggih dodok-dodok enggak dingangak nih. Akhirnya jenengan nggak dari wis nyerokne Kanjeng Nabi turu nang jabane omah. Padahal riwayat niku sik riwayat sik ora jelas. Jadi Kanjeng Nabi kula singen nggih percaya ten riwayat niku tapi setelah saya lihat ternyata nggak ada sanadnya itu riwayat Kanjeng Nabi pernah tidur di depan rumahnya Sayyidah Aisyah nggih itu riwayatnya itu nggak jelas niku. Jadi kula seorang gawe niku ya cerita niku seorang gawe kula seorang melok niku nggih. Jadi seandainya jenengan nggak dibuka lawang ambek bojo jenengan wis jenengan niku wis karo-karo panjenengan dhewe enggak usah dikatut-katutne melok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kalau pikir ya bener ya ora pantes Kanjeng Nabi mosok turun jawaba. Nggih ora nganu lah wis ora tepak. Akal. Lah ketika kula panjenengan memberi kabar nggih umpamane dugi haji dugi umroh seandainya enggak memberi kabar moro-moro ujug-ujug teko niku kinten-kinten nggih keluarga bingung lho mboten niku lho jelas kan Dik bu moro teko lho lah kok mantun haji mantun umroh moro-moro teko kan nggih repot keluarga karepe kepengin menyambut kepengin nganu nggih tangga-tangga teko kabeh sing nang omah nggih enggak iso ngurmati tamu nggih kira-kira jenengan dilok-lokne apa ora ambek keluarga jenengan nggih dioreng-oreng nah, makanya Islam memberikan napa nggih semacam himbauan atau anjuran nggih walaupun bukan instruksi bukan kewajiban ketika kula panjenengan mantun lunga nggih mantun dados musafir, mantun bepergian, ketika pun badhe dugi ngriya punika ken ngabari ingkang wonten dalem. Malih sakniki nggih pun sekeca kan, ngabari sakniki pun alat komunikasi makin canggih. Cukup WA, cukup telepon pun saged. Walaupun itu nggih sering napa kita ngapusi barang nggih. Kok ndi iki? Oh iki wis teko nganu, wis nang bandara nang Juanda. Padahal sik nang dhuwur napa? Sik nang awang-awang. Alasane sik tenang. Dosa apa ora ngoten niku nggih pun jan pikir dhewe. Ngapusi. Walayam bagi lan ora prayoga
Apa ayat ruka nyento teka sapa wong ahlahu ing keluargane wong lailan ing dalem waktu bengi nggih. Dan dianjurkan nggih walayam bagi tidak baik nggih. Tidak baik ini enggak sampai haram nggih. Mboten sampai haram lah nggih. Layam bagi ten mriki mboten ngantos hukumnya enggak sampai haram. Dados yang paling baik adalah kita pulang ke rumah kita ini dalam kondisi dalam waktu siang hari. Nggih, walayam bagi ayat ruko ahlau lailan. Nggih, ora apik teko lunga niku waktu bengi ganggu keluargane wis turu, nggih, sing wedok wis turu, anake wis turu, nggih, gedor-gedor kon buka, nggih. Keluargane wis lelah, nggih. Akhirnya sik kae turu kejugrak awake nggih. Jadi sing apik niku teko mari lunga niku awan. Tapi jaman sakniki nggih kaya angel nggih. Dan jan mamane lunga ngoten niku kok wis ketok aduh kok wis ndure jam 12 ngoten. Sing luwih apik jenengan menisan dugi mantun subuh. Ora uruki jenengan nggih. Karena Tirus Imam Ghazali tidak baik kita dari bepergian pulang nggih pada waktu malam hari itu nggak baik mengganggu keluarga. Maka nggih jere arek-arek niku nggih rada bener niku. Ora apik mulai bengi iku. Sing menisan isu. Nggih ngamalne niki nggih walayam bagi. Walayam bagi niki nggih. Jadi menisan inji nggih jam gansal jam 6 lah niku kan pun sae niku. Wa idza dakhala lan ing dalem marga mlebu sapa wong albaldata ing negara utawa daerah nggih. Ketika kula panjenengan pun mantun dugi bepergian masuk ten daerah jenengan kampung jenengan nggih fal yaksid mongko becik nejo sapa wong al masjida ing masjid awalan ing dalem kawitane wal yusolli lan becik salat sapa wong rakaat ini kelawan rong rakaat. Dadi mantun napa Zaroh, Wali Songo, Wali Wolu, mantun dugi Jakarta, mantun dugi luar negeri, mantun haji, mantun umroh. Niku yang paling baik ketika kita masuk Patuk Sari mamane tempat pertama yang kita tuju adalah masjid. Nggih, ketika dugi masjid kita kemudian sholat 2 rakaat nggih. Sholat tahiyatul masjid mari ngono wangsul ten griya. Nate ngawalaken iki. Sing apik dugi lunga niku nggih. Jadi mamane mangke nggih ngeten iki jenengan mantun dugi lunga ngeten iki kan nggih njenengan pun keluar dari daerah jenengan nggih. Lah nggih saderenge jenengan ten griya nggih jenengan mampir ten masjid riyen. Jago. Mampir ten masjid riyen nggih. Mamane sakne enggak salat pun nggih diluk nawaitul iktikaf terus mantun masuk ten griya. Saged nggih nyan salat nggih. Masjid tebe ya. 2 rakaat. Wa idastaqara lan ing dalem marikalane tetep sapa wong fi mangzili ing dalem omahe wong falayam bagi mongko ora prayoga apa ayang sanyenta lali sapa wong ma ing perkara ama kang wis paring nikmat sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma alaihi ing atase wong min ziarati haramihi bayane ziarah bumi harami Allah wa qabri nabi lan pesareane nabine Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita persempit karena konteksnya ini memang bab haji dan bab umroh, artosipun ketika kita habis bepergian dari haji, dari umroh nggih pun masuk napa daerah kita siji nggih ngabari nggih mulai. Tapi niki insyaallah pun diamalaken niki nggih lek tiyang mantun dugi haji dugi umroh lek badhe wangsul mesti ngabari riyen sing ten griya. Kemudian ketika pun sampai lokasi nggih sampai daerah niku sing apik diarak dhisik nang masjid. Sing mari umroh mari haji kan salat riyen.
nggih. Pun diarakno omah dhisik nggih. Lah salamane kok ae keri mantun dugi ngare ora kanten. Salaman dhisik. Terus dugi umroh dugi haji nggih langsung ten masjid salat dulu 2 rakaat keluar lah baru nggih salaman nggih. Kemudian nggih maos donga niku wau. Lah ketika pun sampai di rumah nggih orang yang baru haji dan umroh punika pun ngantos supe bahwa dia telah diberikan nikmat yang sangat agung oleh Allah Subhanahu wa taala saged mengunjungi saged ziarah ten tanah haram. Saged ziarah ten pesareane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nikmat yang luar biasa nggih ketika panjenengan diundang nggih diceluk nggih kalian Allah Subhanahu wa taala dadi tamune Gusti Allah. Lewat napa saged marani Baitullah. Nggih. Kan kita diundang walaupun secara tidak langsung nggih. Karena Nabi Ibrahim pun celuk-celuk nggih berapa tahun yang lalu nggih Nabi Ibrahim sampai sekarang itu 3000 atau 4000 tahun yang lalu Nabi Ibrahim pun coba wa'adin fin nasi bil haji yaitu kari jalan. Nah ini kuau sak terus ini kuau. Jadi Nabi Ibrahim pun celuk-celuk niku wau nggih. Lah kula panjenengan menerima panggilan beliau untuk mengunjungi Baitullah. Kemudian kita juga berkunjung sowan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah sing durung diceluk ngeten iki nggih ya berarti ya sik durung dikarepne nggih kalian Allah kalian Rasulullah nggih. Cuma muga-muga enggak dikarepne dalam arti Kanjeng Nabi pangeran punika bendu nggih. Lah sing dereng haji dereng umroh niku nggih muga-muga ndongane mawon muga-muga kok durung rono-rono nggih mboten merga bendune Gusti Allah gedhinge Kanjeng Nabi nguasne wajah awake. Nah niki nggih. Lek nganti awake enggak iso ziarah ten kuburane Kanjeng Nabi kok ternyata Kanjeng Nabi saking moh ndelok wajah awake sowan nang Kanjeng Nabi lah niki naudzubillah min dzalik. Muga-muga mboten ngoten nggih. Jadi Kanjeng Nabi maklumi oh tere apa jenenge sik kere ngutange sik akeh sik ruwet Kanjeng Nabi maklumi. Kanjeng Nabi napa moh diparani wong iku di antara korenae indikatornya itu bisa kita lihat. Satu, dia kaya tapi dia tidak mau sowan ten Baitullah, tidak mau dia sowan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara tanda-tanda nggih Kanjeng Nabi mboten kersa diparani tiyang niku. Padahal secara fisik dan juga kemampuan finansial dia ada nggih. Semoga kula panjenengan mboten tergolong ingkang niki nggih. Karena nggih sangat-sangat soro tenan nggih. Ngantos awake enggak ditakdirne saged ziarah ten Baitullah kaliyan ten makom Rasulullah gara-garane Gusti Allah sing moh Kanjeng Nabi sing moh niki wis naudzubillah min dzalik. Padahal kenikmatan di surga itu yang luar biasa karena di situ ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanten saged nguasaken mangke ten swarga saged ningali zatipun Allah Subhanahu wa taala. Fayak furo mongko sebabe kufur sapa man tilkan nikmata ing mengkono-mengkono nikmat biaya uda gambare kelan to bali sapa man to wong ilal ghaflati maring lali walahwi lan lelahan wal khaudi lan manjing gunem fil ma'asi ing dalem pira-pira kemaksiatan. Famadzalika mongko ora ana ta mengkono-mengkono iadah ilal ghafla utawa biaya uda ilal ghafla niku
iku alamatul haji tetengere haji al mabruri kang bagus. Bal alamatu bali utawi tetengere haji mabrur iku aya udan yen to bali sapa wong rogiban hale wong kang demen fil akhirati ing dalem akhirat mutaahiban tur wong kang cawis-cawis liliko irobil baiti maring tetemu pangerane Baitullah ba'da liqa'il baiti ing dalem sause tetemu Baitullah. Terus ketika kula panjenengan mantun haji utawi umroh punten griya kok lali sing ngekeki nikmat jenengan saged budal niku Allah Subhanahu wa taala, dikuatirkan kita masuk ayat la in syakartum la azizanakum wala in kafartum inna adabi lasyadid. Dikuatirne kula panjenengan kufur nikmat. Jadi lali ilingi pokoke iso haji mergo awake kerjane mempeng, akhire panene apik, kerjane mempeng, akhire jabatane terus mundak oleh duit akeh sak piturute, akhire iso budal haji, iso budal umroh. Lali sing lali semua itu yang memberikan nikmat itu Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan namung minangka sebab mawon. Kita itu hanya sebab saja. Karena yang memberikan tangan, kula jenengan saged nggarap sawah, tangan ini yang menciptakan Allah Subhanahu wa taala, yang menggerakkan Allah Subhanahu wa taala. Tangan jenengan alhamdulillah nggih mboten didamel setruk. Pas macul alhamdulillah sikil jenengan mboten kepacul nggih. Gampang malaikat napa jenenge ngenggokne niku ora kangelan nggih malaikat niku dikongkon Gusti Allah pacule nggokno dithik. Ora iso nggarap sawah. Terus manut tikus-tikus dan semua hewan-hewan niku pangeran ngengken niku nggih kena angeli. Iku sapa jenenge mulai lali iku. Lek sing kae nikmat aku. Wis kono paranono iku, tikus, walang, manuk wis serbu niku. Insyaallah mboten wonten sak jam buyar nggih panen jenengan. Nggih. Nah itu semua yang menggerakkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Lah caranya supaya niki mboten nganu nggih bukan ilmu dalam arti ilmu untuk menghilangkan hama dan lain sebagainya. Itu tetap ilmu itu tetap harus kita pelajari untuk bagaimana cara menghilangkan hama nggih tanaman sak piturute itu ikhtiar kita, itu wajib kita lakukan. Tapi awake pun supe bahwa semua itu niku yang menciptakan Allah. Berarti carane supados panenane awake niku mboten pati dipangan wonten nggih awake nyedheki sing gawe. Sing gawe pari nggih pangeran, sing gawe tanah nggih pangeran, sing gawe tikus nggih pangeran, sing gawe walang nggih pangeran, sing gawe manuk nggih pangeran. Sing paling penak nyedheki sinten. Sing gawe. Awake obat wis sembarang enggak nyedheki sing gawe. Nggih niku nggih lucu niku. Tapi seandainya kok jenengan panggih tiyang mamane ora pati nyedheki sing gawe terus dhek ngobat sak piturute panene apik nyan kudu eling niku sing paling bahaya niku minangka istidraj nggih penglulune Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kula panjenengan ora pati dilulu ambek pangeran nggih niku nggih kudu tambah alhamdulillahirabbil alamin. Kait salah ini langsung dieling nih. Nggih. Mamane wingi mari udu togel mamane nggih. Awane sorene langsung dieling ambek pangeran. Mamane lewat anake. Delala anake meneng-meneng pas dolinan ambek kancane nggih. Tiba sikile kecekluk nggih. Kan langsung dieling nih. Nggih. Lah niku menawa gelem mikir nggih kesalahanku akhirnya sing oleh imbas anakku langsung dielingne kalian Allah Subhanahu wa taala niku kudu tambah alhamdulillah karena pangeran berarti sayang kepada kita. Karena orang tua yang sayang kepada anaknya itu pasti akan selalu mengingatkan. Konco sing tasik sayang nang koncone niku mesti
badhe ngelingaken kancane. Lek pun boten ngelingaken berarti itu konco-koncoan. Berarti dia konco sing tidak sejati. Jadi akhirnya hasilnya nggak cinta nih. Karena ngapunten jenengan mencintai seseorang, maka jenengan akan protektif. Salah langsung jenengan tegur. Salah, tapi nyale mboten cinta dumateng tiyang niku. Salah bener karep-karepmu kate ngalor yo karepmu kate ngidul yo ya karepmu. Wong tuwa lek pun wis grewegeten pol kali anak nggih niku rata-rata mesti omonge wis saiki sak karepmu kon kate ngalor kate ngidul wis aku ora ngurus. Padahal sini nggih sik ngurus ngoten. Nah, jenenge niku wis nemen. Maka jangan sampai kula panjenengan sedaya ketika dipun takdiraken saged ziarah ten Mekah ten Madinah punika supe bahwa yang memberikan nikmat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita lupa yang memberikan nikmat itu Allah, maka efeknya nanti ketika kita habis haji atau umroh, maka kita akan kembali lupa. Nggih. Akan kembali banyak lupanya terhadap akhirat dan akan kembali melakukan kemaksiatan-kemaksiatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah minangka niku adalah tanda haji sing boten mabrur. Jadi di antara tanda haji yang tidak mabrur di antara lho nggih adalah sepulang dari haji atau umroh maka temriku dia lebih parah nggih kondisinya nggih daripada sebelum haji dan umroh nggih. Itu minangka di antara tondo haji sing boten mabrur. Karena tondone haji sing mardut ambek makbul niku samar, maka niki seandainya kita melihat orang lain seperti itu, maka cukup kita batin mawon untuk introspeksi diri kita masing-masing. Cuma kan rata-rata nggih akhirnya nggih diomong nih nggih. Akhirnya kan napa suudon nggih diomongne kancane iku lho mari haji. Pancet otong-otong pitik. Nggih lek ancene nek wong sing ngono tenan nggih cukup nyampet mawon mboten usah diomongne nggih, Mas yo uang ya. Seandainya ngomong niku niate kudu bener. Lek niate supaya wong liya enggak nirokne niku utawa minangka pas ngekeki pelajaran ten murid-murid dan keluarga niku mboten masuk napa hibah. Tapi lek niate kleru lah niki sing bahaya ngoten. Atosipun niku alamat ngoten lho. Lah tondo niku jadi tidak ada mudalil la yastalzimu napa niku ten kok ida usule niku. Tidak adanya dalil itu tidak menunjukkan tidak adanya perkara yang ditunjukkan itu. Ataupun ngeten ketika kula panjenengan mireng ten kamar mandi umpamane nek wong watuk batuk itu kan dalil nggih. Lah madlule bahwa temriku nang jero jeding enek wongi. Tapi seandainya tidak ada batuk itu nggih belum tentu di dalam kamar mandi tidak ada orangnya. Ojo-ojo wonge napa mboten watuk tapi dehem. Ojo-ojo mboten watuk tapi napa bengok. Artosipun dalil itu bisa menunjukkan kepada madlul tapi tidak adanya dalil belum tentu madlul itu tidak ada. Contoh mamane adanya alam semesta itu menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa taala maka kula panjenengan nggih kedah hati-hati kaya ten channel niku sinten guru Gembul itu ya banyak yang bagus tapi ya banyak yang kurang pas. Karena apa? Karena di channelnya beliau semua hal dia komentari.
maka potensi keplesetnya dia lebih banyak. Karena apa? Semua hal dia komentari di channel itu. Di antaranya dia berkomentar bahwa ada dan tidaknya Tuhan itu sama-sama mustahil. Ada dan tidaknya Tuhan itu sama-sama mustahil. Nah, niku nggih aneh karena napa? Karena dhek mboten memahami mustahil dalam tauhid. Sing jeneng mustahil dalam tauhid itu kan wajib tidak ada. Artinya kalau Allah itu napa jenenge ada dan tidak adanya itu sama-sama mustahil, kan nggih repot. Lah niku banyak hal-hal sing di channel dia itu nggak benar, kurang pas. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab asali sukang nomor 3 fil adabi ing dalem nerangkan adab adaki koti kang lembut wal a'mal lan pira-pira amal al batinati kang batin. Bab ketiga dari bab haji niki menerangkan adab-adab yang halus dan amal-amal yang sifatnya batiniah. Artosipun ibadah haji itu tidak hanya cukup dengan amal dohir tapi juga harus bersamaan dengan amal-amal yang sifatnya batiniah. Supados nopo? Nggih supados kula panjenengan melaksanakan ibadah haji ini menjadi ibadah yang sempurna secara lahiriah maupun secara batiniah. Sami kali salat. Salat itu dohir batin. Tidak bisa salat itu hanya dohirnya saja, batinnya kita tidak ikut salat. Itu akan muspro ngoten lho. Begitu juga salat mek batine tok, dohire mboten niku nggih muspro. Jadi kedua-duanya ini nggak bisa dipisahkan. Harus bersamaan. Sama, nggak ada perkara dalam satu waktu diam dan juga bergerak. Itu mustahil. Ketika ada orang menyamakan sesuatu yang kontradiktif, sesuatu yang nggak bisa digabungkan kok dia paksa digabungkan, berarti dia ini nggih goblok. Karena nggak ada sesuatu dalam satu waktu dia diam juga bergerak. Sesuatu itu kalau waktu itu bergerak tidak diam. Kalau sesuatu itu diam pada waktu itu maka tidak bergerak. Maka dalam tauhid antara wajib akli, di situ ada wajib, ada mustahil, ada jaiz. Wajib itu artinya harus ada. Wajib ada. Mustahil wajib tidak ada. Lah Tuhan itu mustahil tidak ada. Jadi wajib ada. Kalau menurut di channel dia mengatakan kalau memang alam semesta ini menjadi dalil adanya Tuhan, seandainya alam semesta tidak ada, apakah Tuhan masih tetap ada? Niku logika dia. Padahal mau kalau jelasakan, enek wong nong jeding watuk niku dalil menunjukkan di kamar mandi ada orang. Apakah kemudian ketika nggak ada batuk terus otomatis di dalam kamar mandi otomatis tidak ada orang, kan nggih mboten. Iso enek ya iso mboten enek. Seandainya pun alam semesta ini tidak ada, dan itu mustahil alam semesta tidak ada. Karena apa? Kenyataannya sekarang alam semesta ini ada. Jadi mboten saged. Kalau alam semesta ini menjadi dalil adanya Tuhan, kalau alam semesta tidak ada, maka Tuhan juga tidak ada. Itu logika salah niku.
Karena apa? Karena kenyataannya sekarang alam semesta ini terlanjur ada. Ayo. Terlanjur ada. No, paling jangan hapus. Terus gawe logika lek mboten dibarengi napa filsafat-filsafat seperti itu kalau tidak dibarengi dengan keimanan kan akan mencret. Nah, kalau kita hanya menggunakan filsafat Yunani nyel yang belum ada campuran-campuran Islam, walaupun ilmu filsafat itu kan memang dari Yunani, Aristoteles termasuk pencetusé niku. Tapi kan kemudian filsafat dari Yunani kemudian oleh para ulama-ulama dimasuki ajaran-ajaran Islam, disisip-sisipi ngoten. Terus keduanya nggih kudu saling sareng nggih. Sami salat nggih ngoten nggih. Mulane ketika Kanjeng Nabi Mi'raj niku kan dibarengi malaikat Jibril teko Sidratul Muntaha, malaikat Jibril enggak wani wis ngoten. Pun jenengan piyambakan. Niku asline simbol daripada salat kita. Artinya ketika kita salat kita itu Mi'raj. Malaikat Jibril itu simbol akal. Ketika kita salat kemudian kita berusaha temriku kula panjenengan saged kepanggih Allah Subhanahu wa taala secara batiniah, maka akal itu nggak bisa mengantarkan itu sampai ketemu. Akal niku sagede mek Allahu Akbar nyan ngangen-ngangen artine Allah Maha Besar nggih. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim nyan ngangen-ngangen maknane, ngangen-ngangen ini. Tapi supaya kita sholat itu benar-benar sampai kepada Allah, maka akal niku menghantarkan sampai niku wau, kemudian kita harus menggunakan hati, kudu menggunakan batiniah kita supaya sholat kita benar-benar eling dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena akal pun boten nutut. Jadi ibarat malaikat Jibril niku wau ngetaraken Kanjeng Nabi nyimpun mentok ten Sidratul Muntaha. Salat as-salatu mi'rajul mukmin, salat itu adalah mi'rajnya orang mukmin, nggih, munggahe orang mukmin dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita salat hanya menggunakan akal, menggunakan lahiriah nyel, nggih ora sampai, ora kira teko ten Gusti Allah. Akal harus kita pakai tapi kok enek batesane, mentok ya akal niku. Nah, pun jangan paksa, wis mentok pun jangan paksa gendeng jenengan nggih. Jadi jangan doakan damel batiniah. Lah ketika wis gawe batiniah, mangke akal lu akan bingung karepe dhewe. Jadi ketika batiniah kita sudah dikasef, sudah dibuka oleh Allah sedikit demi sedikit melihat hal-hal yang akal tidak pernah terfikirkan, ketika itu terjadi akal itu akan bingung karepe dhewe. Jadi jenengan akan mengalami sebuah kebingungan yang Anda sendiri ya bingung. Mulane kudu duwe guru ngoten lho. Lek pun menginjak ten ranah-ranah ngoten niku kudu duwe guru. Lek enggak duwe guru karena akal awake dhewe wis bingung. Mamane ainul basirah jenengan mata hati jenengan moro-moro kali pangeran pas salat atau pas napa dierui sesuatu yang enggak masuk akal. Akhirnya jenengan perang kan akale iya ta tenan ta ora ngono lah tapi batinku kok ketok iki mamane sakjane kula visualisasikan kula cerita kan perang niki lek jenengan mboten nggak ada guru, nggak ada orang yang jenengan ajak konsultasi atau membimbing kula panjenengan nyanterusaken akhirnya jenengan malih dadi aliran sesat. Sesuai loh, nggih. Akan dimasuki oleh jin-jin orang genah, setan-setan orang genah ngoten-ngoten niku. Maka kita harus punya guru untuk kita tanyakan, membimbing kula panjenengan sedaya. Makanya kan Nabi Mi'raj niku atine niku dioperasi riyen kalian malaikat maka Jibril. Perjalanannya tidak hanya menggunakan otak. Maka sholat itu juga seperti itu, ya, harus menggunakan otak juga menggunakan hati, walaupun hati harus lebih besar porsinya daripada otak.
Pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi bolak-balik digudha. Nggih, pas salat kan nggih ngoten. Awake mulai Allahu Akbar kan digudha nggih. Allahu Akbar, Nabi dulu wis gudha sembarang wis taweko kabeh sing mamang gak taweko kabeh. Ayo. Ya. Kanjeng Nabi pas Isra moro-moro dicegat wong wedok wayu ngarepe. Sinten niku Jibril? Niku donya. Lek jenengan nguasaken niku wau, jenengan tiange nyopo jenengan jawab, umat jenengan mayoritas seneng donya daripada akhirat. Terus Kanjeng Nabi ora jawab ora ngono ya sik. Awake sik seneng donya. Mendhe Kanjeng Nabi jawab. Lah pas salat kita juga ngoten nggih, kita Isra Mi'raj pas salat niku nggih ngoten mulai Allahu Akbar teko kabeh nggih. Rondo-rondo pojokan. Tadi koji. Saderenge Allahu Akbar gak eling teko kabeh. Koji. Aduh. Iku mang sapa ya? Ini kalau kita saged tafakur ngoten-ngoten niku jenengan akan menemukan bahwa sholat itu memang benar-benar ibadah yang luar biasa. Itu hadiah dari Allah kepada Rasulullah dan umatnya itu sangat luar biasa nih. Artosipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi itu semua tergambarkan di sholat niku. Wow, ternyata ngoten lho. Cuma dengan lingkup kecil ngoten. Tidak lingkup napa jenenge sebesar ilmu yang diberikan Allah kepada Rasulullah. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'alukal jannah wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa a'udzubika minan nar wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa as'aluka ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asta'iduka mimma ista'adaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa as'aluka ma qadaitali min amrin anta ja'ala akibadahu usdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. I know is not enough.